Para pamirsa ingkang kinasih, salam tentrem rahayu wonten ing Sang Kristus Gusti. Kula Pendeta Ari Iswanto saking GKJ Grujugan Klasis Kebumen nyarengi panjenengan sedaya para pamirsa ingkang kinasih wonten ing renungan sadar. Wonten ing dinten Rebo gangsal 11 April 2026. Ingkang dados waosan kitab suci inggih menika saking Yunus tunggal ayat 1 lan 3. Lan mangke satemene kang ana ing kene iki ngungkuli Nabi Yunus. Lah mangke ing kene iki ana kang ngungkuli Sang Prabu Sulaiman. Para pamirsa ingkang kinasih ingkang dados renungan utawi irah-irahan renungan inggih menika pratandaning tiyang Kristen. Nyuwun pratandha sajakipun kados bab ingkang limrah ing gesang kita padintenan. Contonipun, tandane apa yen dheweke pancen lomo, tandane apa yen dheweke bocah sregep, lan sapiturutipun. Makaten ugi panyuwunanipun ahli Taurat lan tiyang Farisi dumateng Gusti Yesus. Gusti Yesus paring wangsulan ingkang nelakaken bilih ahli Taurat lan tiyang Farisi menika kalebet tiyang ingkang awon lan boten setya. Kangge tiyang-tiyang menika Gusti Yesus boten maringi pratandha kejawi pratandhanipun Nabi Yunus lan Ratu Syeba inggih menika ratu saking tanah kidul ingkang ngakeni kawicaksananipun Sang Prabu Sulaiman. Kejawi menika Gusti Yesus ugi ngendika bilih tiyang Niniwe ingkang pratobat lan Ratu Syeba benjing badhe ngadili para ahli Taurat lan tiyang Farisi ingkang awon lan boten setya menika. Dados wonten sambetipun ing antawisipun pratandha kaliyan tiyang ingkang awon lan boten setya menika. Gusti Yesus ngendika bilih namung wonten kalih tandha. Inggih menika tandha Nabi Yunus lan Ratu Syeba ingkang ngakeni kawicaksananipun Sang Prabu Sulaiman. Ewas semanten wonten pratandha ingkang pinunjul ingkang ngungkuli Nabi Yunus lan Prabu Sulaiman inggih menika Gusti Yesus Kristus piyambak. Gusti Yesus dados pratandha kangge sedaya tiyang ing bab katresnanipun Gusti Allah ingkang kepareng milujengaken manungsa. Kita sami sampun nampi pratandha pangapuntening dosa menika. Kita sedaya sampun nampi Gusti Yesus Kristus dados juru wilujeng kita. Panjenenganipun sampun maringi kawilujengan langgeng dhateng kita. Menika wujuding pratandha ingkang paling ageng lan unggul ingkang kaparingaken dhateng kita. Boten wonten pratandha ingkang langkungi kaunggulanipun Gusti Yesus Kristus. Menapa ingkang sampun kita tindakaken kangge nanggepi katresnanipun Gusti menika, menapa kita sampun dados pratandha ingkang sae, ingkang trep kaliyan karsanipun Gusti ingkang sampun milujengaken kita, sumangga sami nindakaken katresnan awit menika pratandhanipun tiyang Kristen.